Kamu baru diribut, lu cakrane enggak? Mata wong penting wong kendho apa? Kakek mungkin Tunglah pas umur sekali Gawur lanjut mengkono Yai Songgo ini kakek mungkin Raning podo dini Putrane Kanjeng Rama Kulun Bathara Wisnu Tega larane ora bakal tega papune tegese apa sing dayane Yai Songgo pun kakek bakal melu cawe-cawe podo mbiyantu Yai Songgo ngaturane duwe pantulun tanpa pamit kakek langsung kadung cara menapa sepisan pitung kasih pun kakek jeneng kita Yai Songgo tetanggane mangsa semedi kakek sing kamu gampang mengingatkan sak perlu banget ngono mulai wahyu cakang jeneng manuk sampe jagate Yai Songgo aduh kakek ini bapak pisang semangka udah nanti menawi ngaten sebab pun kacang dari Jakarta buka kakek itu Yai Songgo kadang itu kakek